Allahu Akbar, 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 kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah alladzi yasyurul muttaqina ilar rahmani wabda wa yatafaddalu bil afwi wal maghfirati ala ibadihil mudhnibin falam yu'akhidhum bitaqayyuri wala wahma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul qudusul ladzi wasi'a kulla syai'ir rahmah wa ilma. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-marsul ilan nasi kafatan arafan wa ajma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi masabiqil huda wa salama tasliman katsira. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Amma ba'du. Faya ayyuhal muslimuna rahimakumullah. Ittaqullaha rabbal alamin. Fa inna taqwa wasiyatullahi lil awwalina wal akhirin. Wa aslu kulli sa'adatin fid dunya wal akhirah. Para sedherek kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Monggo kita sedaya sarang-sarang tansah nikataken takwanipun dumateng Gusti Allah Ta'ala ateges nderek sedaya dawuhipun lan nebihi sedaya awisanipun Allah Ta'ala. Jalaran takwa dumateng Allah Ta'ala punika panci mujudaken setunggaling wasiat dawuhipun Gusti Allah Ta'ala dumateng para umat ingkang rumiyin-rumiyin saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para umat ingkang akhir-akhir sabadanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ugi dados pokok sumberipun kabejan wonten ing donya lan wonten ing akhirat. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Wa'lamu anna yaumakum hadza yaumun adim wa idun karim. Adamallahu ta'ala qadrahu wa sarafah wa ala fil anami dzikrahu wa arafahu wa huwa yaumun akalallahu lakum fihi ta'am wa harrama alaikum fihi syam ila akhiri ayyami tasriki salasati ayyam. Fatuba liman aksara fihi minat tahlili wa takdisi wa tahmidi wa takbiri
liqaulihi sallallahu alaihi wasallam aksiru minat takbiri lailata idin nahri ila akhiri ayyami tasriki qul fa kulli sholatin salasan fa inau yahdimu dunuba hadma. Para sederek kaum muslimin ingkang berbahagia, panjenengan sedaya kula aturi priksa bilih dinten punika dinten riyaya ingkang agung tur mulya. Gusti Allah Ta'ala sampun ngegungaken derajatipun menika dinten lan ngeluhuraken sesebutanipun menika dinten lan inggih dinten riyaya Adha punika. Dintenipun Allah Ta'ala ngalalaken dedaharan lan ngaromaken siam dumugi tutupipun dinten tasrek tigang dinten. Mila bejo sanget tumrap tiyang ingkang ngathah-ngathahaken maos tahlil, takdis, tasbih, tahmid saha takbir wonten ing dinten-dinten kasebat jalaran panjenengan dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh ingkang suraosipun mekaten, sira kabeh padha ngekeh-ngekehno sangka oleh maca takbir ana ing wengine riyaya nahar kanthi takbir mursal. Tumeka akhire dina tasrek telung dina ana ing sakwuse saben-saben salat perdu. Tegese mulai tanggal 11, tanggal 12, tumeka tanggal 13 sasi Dzulhijjah kanthi takbir muqayyad. Karena ngekekehake takbir kang mengkono mau temenan iku bisa ngrontokake ngelebur pirang-pirang dosa. Allahu Akbar walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Wa hadha yaumu ba'talallahu fihi Ibrahimal Khalil khaisu amarahu bitabqi waladihi Ismail. Famtasala amra rabbihi ta'i'a wa kharaja bi ibnihi musari'an walama aslama wa talahu lil jabina wa nadainahu ayya Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Inna hadzal lawal bala'ul mubin wa ja'a Jibrilu minal jannati bil khabsil ladzi qarabahu Habil. Fadabaqahu Ibrahimul Khalil fidaan walati Ismail. Para sederek kaum muslimin ingkang berbahagia, wonten ing menika dinten riyaya Adha punika dintenipun Gusti Allah Ta'ala nguji dumateng kekasihipun inggih punika Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Kedawuhan meragat utawa nyembelih ingkang putra Nabi Ismail alaihissalam. Sak sampunipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam derek menapa dawuhipun Gusti Allah Ta'ala kanthi tunduk dohir batin lajeng miyos saking dalemipun kanthi ngajak ingkang putra Nabi Ismail menuju dhateng Mina. Sarana rikatan cepetan tindakipun
sareng sampun dumugi ing Mina, Nabi Ismail dipun paringi pirsa anggenipun Kanjeng Nabi Ibrahim punika pikantuk dawuh saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang supados meragat panjenengane ingkang putra Nabi Ismail alaihissalam. Sareng Nabi Ismail nampi keterangan bilih anggenipun badhe dipun pragat dening ingkang Rama menika atas dawuhipun Gusti Allah taala. Lajeng Nabi Ismail boten mawi mikir-mikir lan boten angen-angen malih jiwa raganipun dipun serahaken sak sampunipun Kanjeng Nabi Ibrahim lan Kanjeng Nabi Ismail alaihi wassalam punika menyerah lan sami pasrah ngestokaken dhateng menapa ingkang dados kersanipun Allah taala. Kanjeng Nabi Ismail lajeng mapan sarean miring, lajeng Kanjeng Nabi Ibrahim teras meragat jangganipun ingkang putra kanthi ngangge lading ingkang sanget landhepipun. Wusana saking kersanipun Gusti Allah taala lading wau boten mempan. Wangsul wangsul dipun lampahaken meksa boten tedas. Nalika semanten lajeng wonten dawuh timbalan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang suraosipun, "He Ibrahim, sliramu wis ambenerake marang dawuh wahyu sakjerone impen. Temenan kang kaya mengkono mau panjenengan ingsun Allah bakal paring welas ganjaran marang wong-wong kang padha gawe becik. Sejatine perintah nyembelih anak iku suwijine coba utawa ujian kang terang. Boten antawis dangu malaikat Jibril alaihissalam lajeng rawuh sarana mbeta menda gebas saking swarga. Ingkang asalipun menda kurbanipun Habil putra Nabi Adam alaihissalam. Lajeng menda wau katampakake Nabi Ibrahim ingkang minangka kangge pidak tebusanipun gantosipun Nabi Ismail. Menda lajeng dipun sembelih minangka kurbanipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Walidzalika fa'tabiru ya ulil albab taqarrabu ila Allah ta'ala bitadqiyati in kuntum qadirin wastahsinuha wastasminuha fa innaha ala sirati matayakum kama warada an sayyidil mursalin. Pramila para sederek kaum muslimin ingkang bahagia, monggo kula aturi ngalap ibarat dhateng tindak lampahipun Bapa kita Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam semanten anggenipun taat dhateng dawuhipun Allah taala, ikhlas ngurbanaken ingkang putra Nabi Ismail alaihissalam, lan semanten ugi Nabi Ismail ikhlas ngurbanaken roh utawa nyawanipun. Pertanda priyagung kalih kala wau kalebet para sholihin. Sebab dayanipun ikhlas zahir batin Allah taala lajeng paring ridho maringi gantos menda bebas saking swarga. Allahu Akbar,
walillahil hamd. Dumateng para sedherek ingkang panci sampun mampu keparenga, monggo kula aturi nindakaken amal sedekah kurban kanthi kayawan ingkang sae, sehat, saha ingkang lemu. Jalaran kurban punika miderek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe dados tumpakan wonten ing siratal mustaqim. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala inal udhiyata minal a'mali al munjiyati tungji sokibia min syari dunya wal akhirah. Kanjeng Nabi dawuh, eling-eling yen sejatine korban iku setengah saking amal kang bisa nyelametake, yaiku nyelametake wong kang anduweni amal korban mau sangka alane donya lan alane akhirat. Wa awalu waqti dabkiha ba'da suratil idil adha wa akhiruhu qabla gurubil yaumi salisi min ayami tasriki. Wa aqallu ma yujziyu fiha min ad-dhani al-jada'u idza tamalahul qawlu sanatan walau waqidatan. Wa saniyu minal ma'zi wal baqari malahu sanatani wa taqala fi salisati wa minal ibili malahu qamsu sinina wa taqala fi sadisah. Dene awalipun wekdal nyembelih korban inggih punika sak sampunipun salat Idul Adha. Dene akhiripun wekdal nyembelih korban punika ngantos telasipun dinten Tasrek, ateges tanggal 13 Dzulhijjah saderengipun surupipun surya utawa srengenge. Dene kayawan ingkang cekap kangge korban inggih punika menawi mendo gembel kedah ingkang sampun poer utawi sampun umur setahun, menawi mendo jawi utawi lembu kedah ingkang sampun umur kali tahun, menawi unta kedah ingkang sampun umur gangsal tahun. Wonten korban kayawan ingkang jaler punika langkung utami kanimbang kayawan estri. Sinaosa kayawan estri nggih punika ugi sampun nyekapi angsal damel korban, ananging luwih utama inggih menika kayawan jaler. Menawi mendo setunggal namung cekap kangge korban tiyang setunggal, menawi unta setunggal utawi lembu setunggal punika nyekapi kangge korbanipun tiyang pitu. Nanging tasih langkung utami langkung dipunremeni mendo pitu kangge korbanipun tiyang pitu. Dene ingkang langkung utami malih korban punika kayawan ingkang ulesipun pethak, lajeng ingkang kuning, lajeng ingkang kelawu, lajeng ingkang abrit, lajeng ingkang plontang, lajeng pethak lan cemeng, lajeng ingkang cemeng mulus, lan boten cekap korban kayawan ingkang pece, lan kayawan ingkang pincang, lan kayawan ingkang sakit, ingkang boten wonten gajahipun, lan kayawan ingkang tugel kupingipun, lan kayawan ingkang gudiken, lan sedaya kayawan ingkang cacat, ingkang nyudakaken dagingipun, lan kayawan ingkang meteng. Lan wajib nyodakohaken dagingipun korban kanthi mentah,
Lan tumrap tiyang ingkang korban sunat punika kenging mundhut setunggal utawi kalih utawi 30-an minangka ngalap barokah. Dene menawi korban nazar wajib punika nyodakohaken sedaya boten kenging ngalap babar pindah. Lan tumrap tiyang ingkang nyembelih korban punika sunat maos basmalah, sholawat, takbir, saha ndonga Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbalaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Salanallahu wa iyyakum minal aidinal faizin wa adqalana wa iyyakum fi ibadi sholikin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar wa qur rabbighfir warham wa anta khairur